tunggal Kakang Mas Aribo ingkang sampun nyebut ing kasintan jati. Aribo dene kang ngomong kalih ingkang ngomong kalih Bayu kula Dewi. Lajeng kula piyambak adik sampeyan adik maupun brojo lamatan lajeng wikalpo ingkang alih piyambak para Bundono. Brojo mesti mawon nggih sampun. Sampun ingkang badhe dados rampung mapan wonten Garpi Gondari menika putra Alindike ing napa wonten Paduka Raden Mas Brajasena. Menika badhe dadosaken urut-urut para Pandhawa menika nanging badhe bunyak raosipun menawikan dados Nalendra menika anak Werkudara. Paduka badhe dipun dadosaken napa mangke? Kula badhe dadosaken praktek mapan wonten ing Gondari. Tapi praktek niku panganan apa? Kula niki kok jujur kula niki megah dadi pati film kula dadi ratu. Ning kula niki punika banjur. Kok wong kok kedae pun makan wonten ing mriku dadi dadi ratu makan wonten ing mriku dadi boten dadi pati. Pati niku gawean apa? Aku kepareng suwan mapan oleh belakang ilmu kene. Ora wihati sing kepiye kakang anggur usawan iki diuto dening para Punden Pandhawa. Ya dene kakang Brajadeta suwe ora sibuk mapan oleh Garpi Gondari. Monggo kakang Brajadeta wis pirsa diri kalamun tok. Wong kawisaken lanang anakku lanang satu kocok kakak dikatakan ratu oleh Garpi Gondari lo yang saka kuwi kakak kalau balik aja berbarengan rumahku melawan aku lo malah yang Garpi Gondari nggak semi kepiakin satu kocok longkot tadi Nalendra satu kocok tadi ratu Gondari kok kakak Brajadeta tadi longkot ngapain oleh Gondari Wasuki Bali piye kakak? Kowe Bali yang Garpi Gondari. Aku mau marang Punden mapan Gondari Punden Pandhawa. Rojo dito gelem yang Garpi Gondari kok sitati ratu dewa royo kecoba rojo dito Garpi Gondari kakak. Wela ora lagi muru to kakak. Muru iki apa kakak Brajadeta lagi mendem kok. Apa kakak Brajadeta lagi lerwo saka sesanggeman. Lerwo yupet ae monopet. Mau balik. Brajadeta menyang Gondari katok Brajadeta sing ati ratu mapan oleh Gondari. Ojo musuhi parang apa iki prima padakan. Imang dadi dhek kowe ojo musuhi sing papa kalau baru wis dadi pengarep para Punden Pandhawa supaya kowe nyekseni marang abdi Gatot Kaca dadi ratu. Ora efek koyo bebek sewu. Sepisan ora suci kabeh minggu Demak. Bosor mau marah Garpi Gondari tadi camkan paten ya kau. Yen paten mau Punden Pandhawa ora narimake lan ature Brajadeta.
Ojo takut, berlaku karena wani namun mungkin